Gede, udah pakai yang ini. Kepisahan, ojo nganti anak dadi korban berjuang nang jalan dewean. Wibisono iku anak le kudu iso apa-apa dhewe. Mana apa? Udah sinta, kenapa? Kelingan zaman biyen bapak ibu pegatan. Aku kerja rono rene adus keringet ki lho. Golek duit nggo sapa? Kowe kerja apa tau ngedetmu ki nggo aku? Kowe sesat ngedit sama sewu, ra mikir anakmu kae kesamu nggo dit apa? Tak ada wangi jalo ning mbokku. Aku ket awang rabi ro kowe iki ra pernah ono seneng-senenge blas. Aku urip melarat blangsak. Bocah urip susah. Ora urus aku main pegat urusan anakmu. Wis kono minggat to. Sakwise bapak ibuke pegatan, Wibisono urip karo simbah lan bapake Jagat. Saben dinane dheweke kerja serabutan. Tunggu nomor mas. Sik Mas. Apa Mas? Abang mas. Abang. Yo. Wah, belum metu Mas. Alah piye to mas? Bapake ngehambur-hamburke dhuwit kanggo judi saben dinane. Paling kalah to gel. Ing sawijining dina, Bi. Seno wis bali to. Wis bali ket kapan? Wingi agek wingi. Piye kabare? Jane ya keluarga aku lagi apik-apik kowe. Bingung arep golek kerja ning endi? Punya Jepang tapi aku sasi ngarep makat. Ndek biayane. Gampang tak atasine nak gur biaya. Penting kowe tak gawean. Ya engko tak coba ngomong bapak karo mbahku sik. Kabar aku tak golek. Iya. saka kono uripe Wibi berubah. Ayo makat. Ladies and gentlemen, you have just landed at Tokyo International Airport. Alah, pastinya ke Jepang. Masih mung dadi cleaning service, ananging dheweke tetep ikhlas nglakoni. Tahunan kerja adus keringet ngoseki WC ngen keluargane ana omah bisa urip penak. Arep perlu apa yuk? Iki temono nase. Beta siwa namanya mah Ati Des. Ini ngomong apa yuk? Jenenge Ati. Kuyun Mas, aku ya wong Jawa. Nggih, pripun Bu? Selamat Mas jabatan. Alhamdulillah. Alon-alon Wibi buka dalan kesuksesane. Ladies and gentlemen, welcome to Yogyakarta International Airport, the gateway to Central Java and the cultural heart of Indonesia. Kaya berperantau ning Jepang sukses. Alhamdulillah. Barikan ngandite. Ini mbahku. Mergo kesuksesannya iku Wibisono bisa bali tanpa ngabari wong omah. Mbah. Karo bapak lagi metu. Ning omahe mak isih. Ya. Wibisono banjur nemoni ibune. Ya Allah, Wibi anakku. Wis pirang taun ra ketemu mak elele. Ibune nemoni Wibisono kanthi rasa bungah amarga wis pirang taun kepungkur ora ketemu anake. Meh tak masakke apa? Kowe seneng tongseng wedhus to le? Ayo tak masakke sik. Kawan, mak enteng biyen simbah menawi simbah masak. Wis ngene, saiki kowe tak terke ning omah anyare simbahmu. Duit le mbok kirimke ning bapakmu wingi kuwi, wis kena dienggo tuku omah anyar le. Alhamdulillah mak, wis ayo sisan syukuran menawi bae semuanya. Kanthi rasa bungah Wibi langsung ngiyani ajakan ibune. Ananging dudu omah saka botol lan genteng sing didelok Wibi. Ananging omah sing ora ana lawang lan jendelane.
mung watu nisan sing ngelingake yen urip iku ora sak lawase. Gimana hidupku tanpamu? Kangen yang masih ada di setiap waktu. Kadang aku Bapak lan bapake wis ilang tanpa kabar. Dadi wong edan ana ing dalan. Mas, ngapain mas? Begini mas. Balikan kapan?